bayi lah katanya. Aku kei, wetengku yo. Apa? Iki lho wetengku. Ketoke aku mangan gedang kowe kok jual jawe larep apa? Lho, bojoe Kang. Bojo. Lho, mrene mangan yo dikai ya. Aku mangan gedang. Kowe yo kudu melu mangan. Ya mesti ya mergo bojo. Iya. Bojo mangan mah. Urus anak buta mangan golek dhewe ya. Ben apa-apa le? Simbok isih kuat ngempet gedang siji ngono rupane ora mangan ora keduten. Neng titeni betah-betahan lho betah sapa? Betah apa? Neng titeni kowe. Betah apa? Lah aku nak ora mangan gedang ae selawase betah. Nak kowe lho ora mangan aku selawase ra betah. Hehe kok ora mangan aku. Apa? Kok ora gedang ngancam wong. Ngancam piye? Aja ngono ah. Aku iku ora betahan kok. Lah ya titeni kowe. Pekara gedang antuk ora keduten kok bengi lho. Gayang-gayang duwa kok tak enak kowe. Sajiane. Ana apa? Ora ngono kok ngancam lah. Aja dosa lho kowe. Nek dosa iku. Kowe wedok dikeloni wong lanang ku wajib lho. Ora ngancam arep kowe bohong. Kowe nak turu mengkurep. Mengkurep tenan. Iya. Ora tek gumun. Mbok kok begini nak turun mengkurap? Mengkurap? Tetep aku iso. Caranya biar pak? Lho, blusuk iku iso rongan. Akal lho. Wong gadung ronggone ngaparno. Blus ning kene iku. Mbok. Iku mangkate kondo Pak Amo apa kok lali, he? Kondo mumpung jagongan kok nek lungo nek. Lah, diseneni piye, Mbok? Ora ana mbok kok wedi dadi kondo. Lali yo, Mbok. Iya. Biar bapak ora. Pak. Orang jaluk motor, Dek. Motor nabrak diasem kono. Age muni motor, bocok. Orang jaluk motor. Apa? Jaluk sungan. Omong kok agek gamel ae. Omong ora dipikir, jaluk-jaluk iku bapak ana ta ora. Sunat iku ora raga. Ora duit. Duite sapa to? Aku wis kepengen no, Pak. Ora sunat lah. Karo dene kok ndang sunat iku lho arep ndang mbok apa? Ngono iku ora disunati lah kenek diunggu. Arane, Pak. Kenek, aku tak warai. Mangkel ae aku. Ojo, Pak. Saru, Pak. Gene kowe kok njaluk sunat gene, kancam dhewe wis sunat piye? Wis sunat kabeh kok, Pak. Nek wis sunat gene, wis sunat tuh apik-apik ngono lho, Pak. Kowe urung sunat ta, Lek? Eli dhewe, Pak. Yo, yo. Wis kepengin kaya kancamu. Wis kaya kepengin sing wedo sunat. Iya, Pak. Apik. Apik, Pak. Elek. Elek, Pak. Iki lho gene bapak nambok ngguse. Ora sunat. Cina iku ora sunat kok malah sugih-sugih. Ora ana duit? Sunat apa? Tak jejegi kowe kok. Aja jejeg Pak, nyong njaluk sunat apa? Lho, kok ora ndek duit kok sunat. Sunat apa? Dhewe panu bendho tak kwethoke dhewe. Aku ngrasakno pegeluk teko aku. Lah cilik iku lumrahe nek njaluk-njaluk ora dituruti kurek lah, Cok. Kurek, Mbok. Aku kurek lho, Pak. Ngajani kok ngajani elek. Lah kene. Ora ana duwit ora sunat. Ora disunatno kurek aku, Mbok. Kurek lah, gua melah. Ngono iki. Yo, Kak. Lakuane jadi apike ca. Ngone ca. Tekone apike ca, ape bongko iku. Bodone yo le. Apa sih? Aja kurek. Gale. Aja nangis yo, Cung. Gale. Iki lah. Aja nangis yo gak meneng yo iya meneng iya yo sa meneng sik aja nangis yo Cung meneng yo nek aku meneng mau sunat no Pak eh nek aku meneng mau sunat no Pak ketoke yo gak alah yo tenan lho Pak tak sunat no ning ora saiki yo Cung kapan Pak tak semayani yo pirang tahun Pak 15 tahun Sunat, Pak. Rono aku tak mikir karo mbokmu.
lara golek dalan ben yen ana kowe. Apike piye? Ngene lho, Kang, wong pancen kewajibane wong tuwa ya, Kang, pernahno anak. Wajibe sunat ya disunatno, mbok budi akalmu. Ana lho, Kang, kaya wong-wong akeh merantau ning ditandi, Kang. Merantau? Iya, golek dhuwit ben iso nyunatno dhewe. Iya, nak nyambut gawe ning omah ya entek go mangan blok kok. Ora iso nglumpuk, aku ya kudu merantau ben kuat nyunatno anak. Ya wis aku tak merantau sik. Lunga apa patang sasi apa limang sasi dak ngono ah? Iya, Kang. Eh, iya, Pak. Madhep rono ah. Aku tak pamitan arep lunga suwe kok. Madhep rono tak suwaduk kengo. Eh. Arep lunga suwe sangu. Duit 5 rupiah yo Kang, tenang blas, anak njaluk jajan nganti purek ngono kok iso. Ora maksud blas kowe kok. Lunga suwe patang sasi lho. Arep lunga kok meneng-menengan iki piye lah. Apa lah Kang? Jaluk ambung saya. Iku lho la opo? Padhe krono aku tak pamit, tak bocok kowe ngono. Hei. Aku tak pamit lunga patang sasi ku suwe. Pamit karo mbok. Kang. Kowe aja medeni wong ngono lek kok. Patang sasi suwe. Medeni kok ngono Kang? Jambung sia. Pola mek koyo ngaten anyar ae. Batang sasi lunga. Kang. Kuwi gak aja ngono Kang. Iya ning ilon-ilon, jambung rak ambung ning ilon-ilon ae lek kepolan koyo malik. Aku tak merem nak kowe isin. Kowe merem Kang. Batang sasi yo. Iya Kang, iya wis. Bojoku yo Kang, lunga ado patang sasi tak dongakno. Jaluk terima ambung ora duwe tak gawe. Kene Kang aja kuwatir, engko ben entuk kaya akeh ben entuk duwe akeh, tak sangoni tak ambung yo Kang ya. Eca. Keren Kang. Yo. Ambung. Nyosor nang. Ucap buento. Sing warai dadi kowe ya ngene iku sik maune. Ngene iku mau, Pak. Ngene. Rene anduk, aku tak ndang lunga. Napa, Kang? Aku tak ngandani anak. Cung. Iya, Pak. Kowe wis gedhe sing pinter, bapak arep merantau. Kowe ngonak ning omah, mbokem ya dijogo. Nak wayah sore adus ning kiwan tunggoni mung gedheke do bolong. Ngono Pak. Nak dicenge canom-nom. Bojo miki wis tuwa ya Kang, rasane. Ah, tuwa lah ya jare nduk luwung kok. Ya. Iya Pak. Kowe nak turu aja awur mbokem lho. Begini Pak. Ngombe kelone dhewe. Enggak. Ora Pak. Engko nak nduk dhuwit tak tukokno sandal anyar. Sandal. Peci. Peci. Sarong klambi. Lambi Pak. Yang ngono aja lho, Am. Lho kok iso kaya kowe lek Kang. Lho anake kok iso nyolong-nyolong limping ndake. Gene. Diingeti wong iku lho. Ora oleh, diingeti wong ngambung gak oleh. Ada tak ambung, ada orang bojo-bojoku dhewe. Bener lek ra waras Pak Am iku. Wes aku tak ndang lunga ya. Iya Kang. Tengak-tengakno bapak ya, Cung ya. Iya Pak. Kang. Kang, aja lali kok nantuk duit dan kirimno mulai lho Kang. Mateni. Rumahe urung duit. Raiku kok ame duit. Hati-hati yo Kang. Hati-hati lho Kang. Kali. Oh.
Galih, tapi kan jeneng
jenenge? Anak wong melarat itu pantas sih jenak lo tolong ngono nek iso mati. Semua anak-anak opo iki, paingi. Gale. Ini nih. Ganteng kowe. Ganteng ta. Ganteng. Pantes lho iku. Dikudang wong tuwa malah dikudang. Iki tak kudang kok. Lain to. Dikora. Kowe kok susah. Nggih, Pak. Perkara apa? Dereng sunat, Pak. Dereng, pure njaluk sunat teh, Pak iki. Njaluk sunat? Nggih, Pak. Kok nyunatno bapak? Mboten gajah duwe, Pak. Ora kuat nyunatno kowe. Tak sunatno le. Nggih, tak sunatno, Pak iki. Saage semene gedene kok urung sunat. Pak, tenanan le. Lho kok kadinyaren, kadinyaren. Bayarane dukun sunat piro? Kan 150 Pak Inggi. 550? Nggih. Saestu niki. Wes, lho tekno dukun sunat iku. Lah niki rak kurang Pak Inggi. Heh? Kurang. Kurang? Nggih. Nggih no, Pak. Mergo 500. Nggih. Mengko nak disunat. Ora usah obate dijupuk. Bawa mulih tambani dhewe. Tambani ngangge napa Pak Inggi? Gecekno klethong wedhus. Wedhus, nggih pun kula mengke tak njaluk kawarasan den dimurai Pak Inggi. Apa? Lah sampean niku mesti sah maringe jinunjot nyunatke bocah bancakane niku le Pak Inggi. Lu nganggo bancakan barang. Lho, jenenge rayani bocah kok mboten dibancaki le Pak Inggi. Bancakan barang. Tanggane kula iki lho Pak Inggi. Tangga piro? 45. Wong melarat kok tanggane 45. Aku sing sugih tanggaku mok telu tak kandhani. Lho. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Nggih Pak Inggi sugih api anten anten. Iya, Pak. Pak Inggi, Pak Inggi. Alah apa meneh? Sing dereng pajit modin Pak Inggi. Pajit? Wajib. Nggih, dongane modin niku le Pak Inggi. Kula mboten ndeblas ndak Pak Inggi. Kakehen mudeng dikek ismene. Mudeng iku aja akeh-akeh. Lho. Ndak mentolo niku nyukane 1000 Pak Inggi. Mudeng dikek wajib 1000 nak ngawuk didono aku. Iki pantes dikek mudeng dikek nang mudeng. Iya Pak Sidik. Mudeng iki bengkok kok. 1000 wis senenge ora karuan mudeng iki. Malah dongane niki ra mok sithik Pak Inggi mok 1000. Ambune anakmu wapeke ora karuan. Mboten nduwe kathok Mas Tunggal niku tok Pak Inggi. Ora duwe kathok. Mboten gadah, Pak. Kathok Mas Sito iki. Nggih setunggal niki, Pak. Tuku kathok le. Tuku kathok. Tuku kathok. Sangoni kok. Lho. Aduh. Tuku kathok. 2000, Pak. Lah ya tukono kathok sing regane 2003. Kowe njaluk sangu? Nggih, no, Pak. Ora tau jajan? Tenate, Pak. Jajan le tebas warunge. Heh. Sebulan. Matur nuwun menika. Matur nuwun, Pak. Tukok napa? Tukok napa? Tugasne napa, Pak? Tukokno kuwaci. Pangan kuwacine, nak urung entek kuwacine aja mulih, ya. Ngoten, Pak. Heeh. Oh, nggih, nggih. Disamplok. Siki lo disamplok. Yes. Mimpi mau abang-abang kena ngopo sih? Eh? Enten apa nih Pak Inggi? Enten apa nih Pak Inggi? Mbah abang-abang. Mboten enten apa-apa nih Pak Inggi? Alah, pipi kok mangar-mangar kaya tomat mati. Kok ya Mbak? Ya sih. Gue ora kanggo sih. Alah. Tak tambahin. Eh? Aduh. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun Pak Inggi. Anak Pak Inggi lo mana le? Gue karek 100.000. Ora kanggo ning omah. Eh, mana mana kok dibuat Pak Inggi? Selawase kula mboten tau nyekel. Aja sik. Lali aku sik. Lali napa Pak Inggi? Gue kepengen duit iki. Jupuken. Peken sik.
neng ono carane. Carane pripun, Pak? Carane duwe tak templekno kene. Jupuk kan ya sih. Carane jupuk nganggo driji limo. Aja nganggo jupuk driji loro. Ini kepentingan gini kula lho kok malah ngomong. Ya iya. Omongnya
nimbang bojomu nyambut gawe ora oleh duwe. Kowe turu karo aku, kowe njaluk apa tak turuti? Njaluk omah tingkat tak turuti sik. Pak Inggi apa dibuka riyen sampeyan iku nek kene kok mawon. Mengke nek enten tangga sing ngerti Pak Inggi apa dibuka. Mulane iki aja bengok-bengok. Budak turu tangga aja. Wae boten Pak Inggi boten. Pak Inggi apa? Apa diculik? Pak Inggi sabar. Pak Inggi mati aku. Masih aku Pak Inggi kok nekat. Boten Pak Inggi. Gatel kabeh. Sampeyan apa neko-neko? Ayo. Yeah!
Aku mau pada kaya sapi apa mbok sotek ae lah.
ning ngendi, Pak? Bokonge jatos. Jatos. Lah sapa mau gembok? Walah ya remuk. Apa, Kang? Bener diwehi dhuwit Pak Inggi? Iya, Kang, aku dikae dhuwit Pak Inggi. Orang ngira jebule petinggi lho, Mo, Kang. Loh, moro-moro kok aku dikae dhuwit semenah kiye, Kang? Ana atusan, ana ketan, ana 20-an. Selawase iku lho, Kang, aku ora tau roh lho. Nyekel dhuwit ngene iki. Nek ben aku dadi bojomu. Omongane aja mlepok. Lah jane aku melarat arek terlalu tau wae dhuwit semono. Wah, aneh. Iya, pancen tau roh. Aku omong tok yo, Kang. Aku omong tok. Omonganmu ora ati kowe iku. Omong tok. Wah, nek aku melarat arek dhuwit. Apik ngene iku yo. Apik gemang sam. Wong wedok kok gampang namani dhuwit kok wong lanang ora bojomu ora apa. Jare dikeki yo, Kang. Ora ana wong lanang wae dhuwit wong wedok nek ora ana pamriye. Ngene ku dipikir. Gak nak kowe anggere dhuwit matane ijo. Sone iku arep diwe dhuwit Pak Inggi. Dhuwit aja ditambani blok goblok. Balekno, Kang. Aja. Iye lek Kang aku bingung. Kemarin warat cita iki ndak iki. Mlebure ne menawa. Balik nih aku. Sajane aku. Apa? Ora ana duwe njaluk mie iku. Ora gelem. Eh, go. Duwe iki tak balik nang mriki sajane. Eh, kok ora iki kan? Ada
gadeg sisan kowe. Ana wong ngamuk pecengal pecengulae. Loh. Kendele ta iku? Ana wong ngamuk ora wedi blas. Tulung. Yeah.
kepentingane blas ngene. Rupane elek, lakuane ya elek. Kowe iki petinggi lurah kepala desa. Nggih, Ndoro. Kepala iki. Sirah. Ngokone ndas desa. Desa. Kepala desa ndas desa. Kowe kuwi kepala desa dituakno karo rakyatmu. Ngerti ora? Nggih, Ndoro. Tuak iki kanggone nggo jejeke barang sing doyong. Cetane nggo benerke tumindak sing luput. Lurah kudu kena kanggo panutan, kanggo contoh, contoh sing apik ora contoh sing elek kaya kowe. Bener bojone Tejo mbok menehi dhuwit? Nggih, Ndoro. Dhuwit apa kuwi? Pajak, Ndoro. Mateni wong. Kaya dalane elek. Dhuwit nggo royal. Dhuwit pajak. Nggih. Lah ya kowe pirang-pirang taun ra setor pajak. Masamu iki kepiye? Oh, gimana? Kowe petinggi sing kurang ajar, petinggi sing malah arep demeni karo rakyatmu. Mula dina iki mumpung durung ngombro-woro tumindakmu, tak pecat kowe dadi. Mantan kowe saiki dongkol ora kanggo kaya rusukan iku lho. Plete kowe. Kok dongkol plete. Age omong tak idoni kowe. Dongkol ngene iki. Dongkol lah. Arep mlete nek ora dadi petinggi kowe. Syukur bener niku bener. Pencat mawon. Petinggi kurang ajar. Kulo malah enak ora sambut gawe ana calonan bakale. Piye, Jon? Nek ana calonan lurah kulo ora usah kangelan nyambut gawe. Udut kari ngemut, kopi kari ngombe anggar dina mara nang omahe calon. Calone telu entuk amplop telu wayah nyoblos coblos bareng. Rasa kuwi, Jok. Jok, Yun. Najan desamu iki ora ana petinggine, ora arep tak anake calonan petinggi. Nanging malah keporo petinggi dipilih langsung karo bupati. Ngaten. Aku sing bangun tak. Golekno sing rada mbarek ngoten lho. Ngono. Ya. Sing tak dadekno petinggi dudu sapa-sapa ning kowe aja dadekno petinggi. Kowe. Menang ta mbok yo nika. Sampeyan amun guyon ah. Bupati yo guyon. Kula niki. Iya. Dadi lurah. Tukang rosok. Ha kowe petinggi ngira. Tukang rosok dadi petinggi. Iya. Mati kowe. Ayo. Matur nuwun nek mboten guyon ah. Saestu. Iya. Mateni wong. Ora usah nyalon dadi petinggi irit. Gara-gara golek rasa iki lho aku. Iya, Kang. Ora jare kok iso dadi petinggi. Cok, rasa aku matur nuwun. Kowe rasa membawa hikmah. Besok kowe gak iso melok aku. Ya ana lho petinggi golek rasa gak ana. Mergo aku wis dadi petinggi besok aja melok aku. Melo eko lo kancam. Wis mantan. Nggih. Jo. Jo. Baleni omongan. Jo. Stop. Aku petinggi mbok jangkar mbok celuk Jo. Nggih, ora iso. Nggih. Tinggi. Nah. Apa? Aku wis ora ndi apa-apa iki. Njaluk garapan sawah sak kotak iki. Wis, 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 wis. Tenan iki ra duwe dadah. Aku garap bengkok ora tak wehno wong sing kaya kowe. Tak kon garap wong larat-larat ben roh rasane garap sawah ben adil. Dene kowe bingung ora duwe duit golek gawean. Buruh nang wong petinggi anyar oleh. Buruh? Buruh ku. Kowe tak dadek no mandor gelem. Mah, nak mandor ya bukan perintah. Nak buruh mau nak mandor gelem aku. Mandor? Mandor. Rino turu. Mergawe ne bengi bloko. Syukur. Sesok mangkat. Iya. Surup mangkat. Iya. Pajar mulai. Mulai. Tanda tangan. Tanda tangan. Suwengi 100.000. Matur nuwun. Mandor. Mandor. Mandor kuburan. Wong kok njogo wong mati. Yo. Prei.
Enten apa, Ndoro? Aja kuwatir. Nah, jan kuwi tak pecah dadi lurah ning ngarep tak dadekno prajurit. Prajurit. Kowe tak dadekno prajurit. Ngirin, ngirin. Ringo sampean ucul jenggo. Petinggi mikir bupati. Temlekno, Jo. Ucul lime, Jo. Ndoro. Iye. Dhuwur pundi pangkate kalih petinggi? Dhuwur prajurit. Dhuwur prajurit. Iya. Petinggi tejone dhuwur kula. Iya. Kemudian. Ya wanang etek-etek. Itu bentuk. Dadi prajurit bungae kok ngono. Lho ya. Rogane prajurit. Kowe ngerti? Perang. Biasane nek ana prajurit sing rupane elek kaya ketek, kaya kowe, nak merang kon manggon ngarep dhewe. Kowe perang manggon ngarep, kena bedil dhisik, dhuwur kena gathuk kemutekem deledek bongkos. Ora dek ngandel. Kowe ora ngerti kok. Leres, Ndoro. Ora apa. Leres, pikir kowe. Prajurit sing rupane elek manggon ngarep dibedhel uteke ndelek-ndelek. Iya, bener. Sastu. Prei. Yo. Kowe tak tetepno dadi petinggi. Siap. Dadi petinggi, petinggi sing apik, aja niru kaya Gimo. Siap. Kowe nek niru kaya Gimo, cilaka. Sing adil RT 56 mbok bangun 78 mbok tata. Nek kowe kaya Gimo demeni rakyatmu, ora trimo tak pecat ya tak hukum. Siap. Ayo melu aku tebak. Thank you.
Muni yungkun ya pas ngomong itu tok iku lho yo. Oh, encene lambemu dhewe iku sing kediawan ngantek pentolane wedi yo e. Senengane kok yo ngono lho ya. Apa diapakno neh iku? Apa dicoplokno karo pentolane tukang sone? Ya, kono coplokno. Golekno sing gedine, Mas. Nah. Ihu. Oi. Eh, kowe iki lha apa wong rupo ngene kok apengkek iki lho, payu apa piye? Nyek ame yo ngene-ngene lah penggemarku masamu rakeh nggih. Alah jabang bayi deloki go. Gene nek madhep rono kowe. Ah rupane kaya surtine Tuan Prabu. Alah, sampean niku asline ku iku iri yo yo karo aku. Iri piye maksudnya dong? Yo iri ya. Aku kurupaku ayu, seksi. Sampean niku apa weteng kok ngene lah yo. Eh, aja mbok ngenekno. Ngene-ngene lah kene dijak nyambut gawe. Yo, iki mangan jangan kacang mau lho nduk wargen nganti dadi ngene yo nduk. Heeh yo. Bangetan ancen bukas kok nduk. Dene yo. Ketoprak disugoi jangan kacang. Wah ya Allah Gusti segere Bu. Matur suwun Bu, sayure jos tenan Bu. Sambele piye yo? Sambele yo jos, sayure yo jos. Walah aku barang ngicipi sambele ya Allah. Iki maksud nyambel sapa le Caca? Sambel kok wasine ra karuan yo nduk. Iya oke sayang saking dalu dumateng menenanipun Bapak Suwati sak keluarga ya nduk. Ayo dalam acara Wali Matul Hitan Kakno Ketoprak Wahyu Manggolo alias nimbali Ketoprak Wahyu Manggolo ya nduk ya. Iki mau jebulane kira ya nduk. Heeh yo. Sing kira iki cowok-cowok kene nyawang iki lho lek dhek ayu ayu. Lah yo makane dadi samar ya nduk. Dadi kecantel ngono lho. Dadi kecantel ya nduk. Sing kira ora trimo mok cowok-cowok etak nduk ya. Lah sapa ya? Petolane yo melok kira ini. Oke. Dilanjut sayang ya. Ayo. Bareng artis-artis Wahyu Manggolo. Bonus ndak? Bonus ini apa ndak? Aku nah yuk. Oh iya monggo ndak. Wes nek dina iki tak kuasrahno kowe kuwabe. Ayo rene. Diaturi apa bapak ibuke sing menara aku sik polame aja ngene ah. Rupa wis ora ngadeg ngono kok polae ra karu-karuan. Ngene lho yu, ambek aku menyisan tawa-tawa ben payu wene kene ngono lho yu. Tawa-tawa age nek melek tawa-tawa ra usah ning dhuwur panggung ora medho nek melek glondok kowe. Yo, aja ayo. Lakonnya apa ndak? Diaturi cinta tak terpisahkan se ya yu ya. Cinta ya. Oke, okay, lakonnya cinta-cintaan ya Mas ya. Mas. Langsung aja yuk saya tembang di sesi yang pertama cinta tak terpisahkan. Spesial kagem Dek Arif ya ndak ya. Iya yuk. Adik yang dikitankan ya ndak. Numpak jaran mau ayu. Numpak jaran godine ngono ya ndak. Iya yuk. Ngono iku mang aku asline yo kepengin ditumpakno jaran koyo Dek Arif ya ndak. Sampean yuk. Iya ndak ndak. Aku nek roh jalan ranang kudu tak tumpaki ya ndak ndak. Ah ya Allah ya Allah. Panjak kok do turu kabeh iku sesuk pasaran dilecah-cah. Iku iku sesok pasaran kerikilan payu piro panjak miku le. Saya mengatusan niku paling. Ayo monggo Mas. Nene, kana.